Bismillahirrahmanirrahim. Ala la tanalul ilma illa bisittatin saumbi ka ammajmu iha bibayani eleng angin nemper korok Jakarta critakake kumpule kanthi pertelo dukain wahirsin wastibarin wa bulgotin wa irsadi ustadin wa tuli zaman rupane limpat lupa ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsani anil mar ila tas'al wasal'an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yakta jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani fa ingkana dasyarrin fajanne bahu suratan wa ingkana dha khairin faqarin hu tahta yen ana kanca ala lakune dadono yen ana kanca bagus enggal dak kanca nono ta'alla fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun li kulli lahami ngaji ya rana ilmu maesi ing ahline lan ngunggulke lan dadi tandha tingkah nuji hukum mustafidul layaumin ziyada minal ilmi wasbah fi Ril fawaidi ana ngalap paedah saben dina ing tambah sangka ngilmu lan nglangi segarane paedah tafaqah fa innal fiqha afdalu qaidi ilal birri wa a'dalu ngaji ya fikih karana ngunggulke lan nuduhke maring bagus lan wedi Allah luweh jejeke ilmul hadi lasananil huda walhis nuyun cimin jami'i sada ilmu fikih kang nuduhke dalane pituduh ya ben tengkang lametke sekei pekewuh fa inna faqihan wahidan mutawarrian asaddu alas syaitani min al fi abidi wong alim fikih siji tur kang ngedai haram luweh abot timbang abid 1000 munggo syaiton fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun gedene kerusakan wong alim dak nglakoni luweh gedhe timbang
iku wong bodho nglakoni huma fitnatun fil alamina azimatun liman bihi ma fitinihi ya tamassaku karone iku agunge fitnah donya tumrape wong kang tetanggan perkara agama tamannai ta'ang tumsi fakihan munadhiron bighairi anain wal jununu fununu sira kepengin dadi ngalim fikih kang wicara tanpa kangelan edan iku werna walai sakti sabul maliduna masakotin tahamma luhafal ilmu kaifa yakunu ana ta golek arta ora kanthi kangelan dene ilmu kaya apa hasil dak kangelan idza tamma aklul mar'i qalla kalamuhu wa aikin bihumkil mar'i ingkana muksiron nalika sempurna akal kidhe guneme lan nyatakna kompronge wong yen akeh guneme. Lahumul Fatihah. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati